niki mawon umpama ini carane ditumbaske panganan ombo napa ngoten dikalkulasi mboten medal lek namung minus tunggal kudune ngimune kathah terus disukani sing tumbaske kados bungkil kados ombo ngoten nggih cucuk lha nek ngene iki namung cucuk lho. Panggah mboten cucuk lho. Nggih. Soale sing mboten sing cucuk niku lek ngingu. Mboten sing cucuk niku lek ngingu pitik napa. Oh, dicucuki. Bebek lah niku cucuk niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali teman-teman di channel saya. Kali ini kita berkunjung ke kandangnya Mbak Rohma ini. Untuk alamat lengkapnya nanti kita tanyakan sama beliau, karena kita kesini mau lihat perdetan super kandang beliau, ada dua indukan sama satu perdetan super. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Apa kabar? Baik Mas. Tasik makan sapi. Iya niki lo. Sapi pakanane kawul. Pakanane kawul. Napa mboten enten campuran selain kawul? Nggih, kadang-kadang lek bapake lagi mboten repot nggih direne suket. Tapi lek repot nggih namung kawul. Wong anune patose nggih kawul. Niki timbunane kuwatah nggih. Nggih niki anu jaga-jaga nek udan mboten saged ngarit, Mas. Nggih. Ajeng kawul niki. Ajeng ijin ningali pedetan super. Oh, nggih, monggo. Umur pinten niku, Bu? 3 bulan, Mas. 3 bulan. 3 bulan. Super niki. Niki kelebet jenis napa niki? Niki suntikane sian nganu. Singosari. Oh, singosari. Tapi babone metal, si metal. Si metal singosarian niki. Nggih. Tapi mirip-mirip limosin nggih bentuke. Disuntik mantrine Pak Komari niki. Oh, Pak Komari. Nggih, Pak Komari Jeporo niku. Dadi mriki kebanyakan mantrine Pak Komari. Pak Komari nggih. Umur 3 bulan, teman-teman. Bagus. Disukani jeneng mboten iki. Malah jenenge mboten, Mas. Mboten. Si Nanang. Nang, Nanang. Wis keren namanya Nanang. Nanang. Umur 3 bulan. Nggih mriki alamat lengkape pundi niki? Braja Indah 3 Wai Jepara. Lampung Timur nggih. Oh nggih, seneng lan anu Braja Selebah, Ding. Braja Selebah. Braja Selebah Lampung Timur. Kelingane sik Indah Wai Jepara. Bagus. Niki indukane pun nate manak ping pinten? Niki teng mriki pun 2, 3, ping 4 niki. Sing pertama niku nggih lanang. Nggih. Ditumbas tiang A, terus yang kedua lanang tumbas tiang unggul mriku. Terus ketiga niki wedok niki, sakniki pun meteng niki 3 bulan. Oh, niki nggih hasil peranakan. Nggih, niki anu niki anake niki. Mantun niki terus adike niki. Niki namine si Neneng. Neneng. Oh nggih niki Neneng. Ayu to putih. Oh. Akhirnya disukani jeneng si Neneng. Neneng. Umure pinten niku mun? Niki setahun. Setahun nggih. Setahun nggih. Setahun sebulan lebih. Setahun. Setahun terus medal niki. Medal si Nanang berarti, niki nggih. Nggih, berarti niki setahun lebih. Setahun 2 bulan niki. Coba kita lihat teman-teman si Neneng. Niki metu terus niki njaluk ibe sing niki ne. Njaluk bojo sing niki. Niki pakane kawul tapi semeneng nggih. Nggih. Soale kawule ibune disukani anu Mas. Uyah garam. Oh, disukani garam. Nggih, kale niku napa niku sing ngkuse 10.000 niku. Napa namine? Mineral napa nggih? Mineral, nggih. Oh, mineral. Lek nimbun kan garam kalih mineral itu seneng sapine. Paling enten rasane ngoten. Dene iki nimbune wae tasik posisi damen tel. Garing nggih. Oh, damen garing. Nggih. Damen garing.
Indukane men gunting melih nang jare. Niki nembe sebulan. Oh, suntik sebulan. Apa disuntik sebulan? Okay. Padahal anake kan aku nggih, umur 2 bulan njaluk bojo. Nggih. Bulan. Termasuk bagus birah ini nih nggih. Tapi namine pakanane kawon nggih mboten saged luwemu kaya babon. Luwem pun. Nggih, ngomong ngoten niku. Namung pakanane kawul. Biasanya dikeluh umur pinten? Niki. Nggih. Niki lek biasane dikeluh niku umur 6 bulan. 6 bulan. Nggih. Bulan pun kula keluh. Soale sok manu mriki di lintune. Kadang 6 bulan anu di keluh. Jadi 3 bulan lagi. Sudah umur 3 bulan. Rencana ajeng disadi mboten? Nggih, rencanane mengke lampun dikelung nggih, ajeng disadi. Soale sing arit lek kekatan niku mboten. Nggih, nggih. Anu nggih ngoten iki lah. Kadang-kadang nggih butuh damel tumbas gengsine. Dadi lek anake sing wedok niki dingu. Nggih. Lek sing lanang niki disate. Biasane lek jalur kula jarang ngimu bukti. Paling 5 bulan, 6 bulan niku pun pajeng. Pun anten sing ajenge damel ngemukan ngoten Mas. Dadi pun nyadi kali nggih. Nggih, nyadi kali. Sing terakhir di ini kok sate pajeng pinten? Sing di wingi niku 16 juta, umur 5 bulan. Umur 5 bulan 16 juta. 16 juta. Super berarti niku nggih. Nggih, super. Terus sing kedua? Sing kedua niku pajeng 15,5. 15,5. Umur pinten niku nggih 5 bulan. 5 bulan. Nggih. Okay. Berarti di sini memang 5 5 bulan 6 bulan sudah dikeluarkan nggih. Nggih. Okay. Gue tak mau ikut mulai. Oke, mantap, mantap. Nyanyi si Nanang. Tang, Nanang. Di sini dipakan kawul tapi sapunya bagus. Pedetannya bagus. Untuk indukannya si Nanang ini sudah diipis 1 bulanan. Pertamane riyen pelihara pinten ekor? Nggih, namung niki Mas, pertama namung setunggal niki babone. Babon niki nggih. Manak jaler nggih, plodol. Nggih. Nggih namune kebutuhan anak sekolah Mas. Wong pas sekolah anake dadose anggar wayah bayaran nggih adol pedet. Di pertamane namung setunggal niki. Setunggal babone niki. Terus manak-manak-manak sing di wedok kula tinggal mboten kula sate. Nggih sing niki sing mban pun nenten sing mawa 18 juta tanggo bibitan wis bene ora mboten kersane. Niki anakane niki. Niki anake pun meteng 3 bulan nggih Mbak 18 juta tak bayarane. Ojo bene nggih babon moe kula pokoke mboten kula sate lek wedok damel bibitan. Di sing disate namung sing lanang-lanang. Lanang napa kok mboten dikembangne mawon. Kesane kok atah. Nganu Mas ngarite wong niki kalih megahe liyane mboten namung ngarit. Dikerjakne ngarite. Wah. Mboten cucuk nggih. Mboten cucuk. Niki mawon umpamine. Nggih. Carane ditumbaske panganan onggo napa mboten dikalkulasi mboten medal lek namung ngingu setunggal. Kudune ngingune kathah. Nggih. Terus disukani sing tumbaske kados bungkil kados sanggo ngoten nggih cucuk lelek ngoten iki namung setunggal panggah mboten cucuk lho nggih soalnya sing sampean mboten sing cucuk niku lek
ngingu gembukan. Boten sing cucuk niku lek ngingu pitik nopo? Oh, dicucuki. Bebek lah niku cucuk niku. Lek ngingu sapi sampai kapan boten cucuk? Boten cucuk sapi. Nggih, nggih. Niku. Mbak nggih ngaret sak tabul lek entene. Luar biasa ini ternak beliau, teman-teman. Modal satu ekor bisa jadi sebanyak ini, yang dijual sudah dua ekor jantan ya, luar biasa. Jadi kalau untuk yang peranakan betina sama beliau ini dipelihara. Oke niki, ngomong-ngomong terima kasih banyak sudah diizinkan review ke kandang jenengan. Semoga kedepannya ternaknya makin sukses, makin lancar. Saya mau mohon pamit. Monggo. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Oke, buat teman-teman, semoga video kali ini bermanfaat. Jangan lupa bantu subscribe, like, komen. Tekan tombol loncengnya agar teman-teman bisa mendapatkan video-video terbaru dari channel saya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tete yang mangan kawul.